صلى النبي محمد طالع البدر Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyatihi wa ahli baitihi ajma'in wa nakhusu khususan ila hadrati ruhi syaikhi wa murabbi ruhi Romo Kiai Haji Abdul Hamid bin Abdullah Pasuruan Biladrati ruhi syaikhi wa murabbi ruhi Romo Kiai Haji Abdul Hamid bin Usman Kajoran Magelang Biladrati ruhi syaikhi wa murabbi ruhi Romo Kiai Haji Ali Maksum Kerapia Yogyakarta Biladrati ruhi syaikhi wa murabbi ruhi Romo Kiai Haji Abdul Jalil Hashim Wala hadrati ruhi syaikhi wa murabbi ruhi wa walidi Kiai Haji Ahmad Mansur bin Haji Ahmad Kurmain Bazaujati Wala hadrati ruhi syaikhi wa murabbi ruhi wa walidi wa walidati pun kento agen tiang sepuh kulo penjenengan sami ingkang sampun sumare wonten alam barzakh mugi-mugi kanthi doa kulo penjenengan sami enjang siang menika Allah subhanahu wa ta'ala kersoho paring pangapunten dateng poro arwah ingkang kita maksud sareng-sareng ala hadihin niyah al-fatihah bismillah alhamdulillah rabbil alamin ar-rahman ar-rahim maliki yaumiddin
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah illadzi amarona nikah wa nahana anil firaqi wassifahi wal adawah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala habibikal mustafa rasulillah sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wa alaina wa manittaba al huda ila qiyamis saah. Laqad qala ta'ala wa ashiruhunna bil ma'ruf. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ma'syaral syabab, man istata'a minkumul ba'ah falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil faraj wa man lam yastati' fa alaihi bisyam fa innahu lahu wija. Al hadis muttafaqun alaih. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minasyahidina wasyakirin wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin. Amma ba'd. Wonten ngarsanipun para alim, para ustadz, para kiai, wiwit nyinanipun Mbah Kiai Mukhtar. So pak kiai sanesipun ingkang boten saged kula sebat setunggal-setunggali, insyaallah ingkang kula emban dawuh sabtu fatwa lan maidahipun. Bapak pejabat pemerintah ingkang kula hormati, keluarga besar saking panjenenganipun Pak Mustaqim ingkang mijil saking Sembung Harjo leres nggih, kang kula tresnani, keluarga besar saking panjenenganipun Pak Suparman sekalian ingkang kula hormati, nak mas nganten kalih ingkang berbahagia, ibu bapak ma'asyiral hadirin wal hadirat, mustami'in mustami'at, muslimin muslimat, sedaya ingkang insyaallah badhe dipun mulyakaken dening Gusti Allah, milai dunya menika ngantos binjang wonten ing akhirah. Allahumma. Ibu bapak ingkang kula hormati, kula niki mangke mboten panjang lebar mergi panjenengan mangke nggih selak nimbal-nimbal wong niki nembe umume wong mantu nggih. Kula piyambak mangke ingin nimbal wonten kecamatan Penarukan wonten Pemalang. Niki nggih. Kula niku didhawuhi Pak Parman kengken mau ido nganten. Kula niku diwekas tiyang sepuh kula nek mangan mau ido nganten mah ya ora usah panjang lebar. Mergo nek kepanjangan sakake nganten wedok. Nek kelebaran sakake nganten lanang sampean nek men genahke. Sing penting wong urip niku napa to? Ora wong Sembung Harjo, ora wong Pulo. Niku kabeh lek ya kepengin nang dunya mulya, akhirat mulya. Ora ngerti Pak Bu. Lek keluarga tentrem ayem, lek golek pangan kepenak, anak-anake ora nakal, bojone ora royal.
insya Allah mati nih husnul khotimah. Wong sak gendeng-gendengane wong pulo, sak gendeng-gendengane wong Sembungharjo niku nek donga sapu jagat ra nggih do apal to niku. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Kabeh menungso niku nyuwun donya mulya akhirat mulya. Dunia makmur akhirat makmur, selamat dunia selamat akhirat. Niku sifat wong nggih. Mila kula namung badhe pesen dateng anak kula Abdul Khaliq, anak kula Karim. Lumeber panjenengan sedaya ingkang sami mirengke. Menungso niku nek kepengin dunia mulya akhirat mulya niku janjane ora angel. Kenapa malih nganten ngeten iki pun diparingi mau idho kare tukang lias. Nek ngantenan niku mereka mriki rek kon do sungkem ten niku. Mriki rek ngenten acara sungkeman kali wong tuwa ngeten nanten. Nggih to. Niki kula sampeyan niku kudune ngerti. Menungso niku ngalimo sundul langit kajio ping 29 apa lo Al-Qur'an. Ojo angen-angen kula sampeyan niku urip nok ngalam dunya uripe bahagia. Lek nyambut gawe sukses, matine selamat husnul khotimah. Kejaba nek kula sampeyan iki nomor siji ati-ati. Ojo nganti kula sampeyan iki urip nok ngalam dunya ngantek duweni kelakuan wani karo wong tuwa. Idealing-eling Abdul Khaliq Karim. Kanya Nabi ini kulek dawuh la yadkhulul jannata aqun lil walidain. Ora bakal mulya uripe nok ngalam dunya. No akhirat ora bakal mlebu swargane Gusti. Sopo? Ya iku wong sing nalika nang dunyane kulino gawe lara atine wong tuwa. Kulino gawe lara atine mertua. Iki rungokno kuping ngucah nom-nom iki. Saiki nek cara nggen kula niku do kemaki ya, Pak. Bapaknya kok Jakarta sudah jadi mandor, sudah jadi pemborong. Tekan omah gawe omah rada apik jugane keramikan. Ngoten niku nek kare pakane makane boso ya ora gelem. Karo mertuane ya babar ndas. Mbok nek kene aku ora ngerti. Hati-hati Abdul Khaliq. Wong tuwa ya nggih gendenga elek mlarato kuwi nggih donga sing paling mandi. Kanjeng Nabi lek dawuh salah sudaawatin mustajabah. Ngalam donya kuwi sing didonga paling ampuh ki wong telu, ki sing ape do nyalon-nyalon lurah rungokno. Aja do merdukun wae. Dukun do goblok-goblok ra arti maca Fatihah mbok suwani ki lha apa. Ati ngalam dunya niki sing didonga paling ampuh niku kanjeng Nabi sing dawuh niku ana telu. Siji doa ul walid, dungane wong tuwa. Nomor loro doa ul musafir, dungane wong sing lagi lelungan. Nomor telu doa ul madlum, dungane wong sing dikek kalahang dikane ngoyo. Mula kula niki nek ana wong ziarah Wali Songo hari setahun saping 14 aku ora gumun babar. Iya panitia wong bathi. Ya aja menteleng lho, Pak. Napa mboten kenging wayahi kena kesunatan ziarah Wali Songo kuwi. Ning ya kuwi
Kowe iki lho ziarah wali songo setahun soping 14. Ngaku ki yakin dungane wali songo ki mandiya kaya apa? Ora bakal tememplek nok nggurmu ya nang, Nduk. Nek kowe iki ora gelem ngopeni wong tuamu. Tiwas kuburane wong kono-kono ki mbok dodoki ngantek lejek. Ning nyatane arep poso, arep bodot. Kuburane pakane, makane, kuburane marotuane. Ora tau dingok-ingok suket sukete alang-alang sundul ndas. Sing teko ora anake lanang kok tikus werok sing nggoni. Iki padha karo wong kono-kono ki omahe apik-apik. Mbok sowani ben wulan ben sasi. Ning pakamu, makamu, marotuamu omahe nok ngarepan pring tek wis mleyot kabeh ora tau mbok ingok-ingok. Apa meneh kok gedhen arep poso arep bodho gula-gula seprapat ya babar. Lah sing mbok gul-gulake kok wong kono-kono sing sugih-sugih niki umpama kula sampeyan iki dadi wong tuwa, duwe anak kok nalare kaya ngeten niku kira-kira sakit mboten atine wong tuwa? Sakit mboten? Mongko nek wong tuwa niku nek wis atine sakit, kira-kira nek ndongaake anak iso 100% ikhlas napa mboten? Mula hati-hati, Karim Abdul Khalik. Wong oma-oma iki nang ora kok ora usah aku besok digawani mertuaku apa. Ora usah ngenangen digawani wong tuamu apa. Kula sampeyan iki lek ngragati wong tuwa iki wis entek atusan juta bolak-balik. Umpama besok dikek-keki ya matur nuwun utawa upama ora ya kowe ngerti dhewe wong tuwa wis do rekoso mbut gawene ora pati ya. Wong oma-oma ya nang anggar siji entuk ridane wong tuwa, entuk dungane wong tuwa. Kowe oma-oma ana pulo, oma-oma ana sembung, aku yakin bakal kowe dadi wong sing mulya. Mergo ngene iki wau. Wong tuwa iki tok ndinggon eleko gendenga mlaratoni kudungane paling mantik. Mula beja-bejane wong omah-omah kuwi wong sing ijek gelem ngupeni wong tuane, gelem ngupeni marotuane, syukur kok gelem kanggonan. Anake senajan ora patek ngalim, anake senajan ora patek iso ngaji, ora patek kiai, ning wong kuat kanggonan pakane, makane, marotuane. Ngantek cara saiki ngisi ngenggon, nguyon ngenggon, ben kesok dikeruti, ben kesok disareni pampres. Senajan kula sampeyan iki ngrumati wong tuwa iki medhekele ngungkuli Gunung Muria. Tapi aja nganti mbok unggahake nok nggone cangkem alias munamuni. Aja mbok unggahake nok nggone rai alias merengut. Kula sampean iki nek iso nglakoni ngantek wong tuwa mati kok ora ana masalah apa-apa babar blas. Kula sampean insyaallah ora let suwe bakal diangkat dadi waline Gusti. Dadi waline Gusti. Tapi ngene iku, Pak. Ora kabeh anak iki kuat kanggonan pakane makane ora kabeh. Cara nggen kula niku rata-rata sing anak kuat kanggonan pakane makane iki malah justru anak sing paling mlarat. Mbah nek kene. Pun sakniki ngeten mawon. Umpama ana sembung harjo. Kene Mas Ripak niku nggih. Nggih. Terus adike Dik Bukhari niku. Nggih. Oh, niku rencang kula Mas Ripak niku. Kerep tenggen kula. Kula kaji niku sing nilai pertama kali nggih Mas Ripak ini kali Mbak Naimah. Tahun 2000. Selala Muhammad. Mang Tito si umpama sembung harjo ki ana wong di anak telu. Sing loro sugih. Sing siji larat. Maane wis umur 80 tahun. Loro yahono ya ini ngantek ngadek wira kuat apa meneh mlaku babar ngisi ngenggon nguyok ngenggon ning pikirane normal, Pak.
Jajal sak niki mbae niku sampeyan ken-ken melu anake wedok kulon kono sing sugih seminggu. Nek bar kuwi ileng nok nggone anake wedok wetan kono sing sugih seminggu. Engko nek mbae kok kerasan sampeyan ketok tangan kula. Engko rata-rata rak milih nok nggone wong anake wedok sing ra duwene ra karo-karuan. Sawah yo babar, blas Tegal yo babar. Omah iki ya ora bejaji, sing lanang trimo gaweane ider cilok ngalor ngidul. Mangan saben dina trimo lawuh jangan dong telo. Ning alhamdulillah ngoten niku rata-rata wong tuwa iki malah kerasan. Mela niki dina lek kula sampeyan kok karo wong tuamu kok ora patek pas. Karo marotwamu rapatek pas aja mbok tutukake. Iya nek nyawa kula sampeyan iki iso dawa ya ngenteni dina bodho salaman. Nek ora tutuk dawa kula panjenengan sami ati-ati. La yadkhulul jannata aqun lil walidain. Mula iki wong kanusa, wong sembung, wong pulo, nek iki dina kula sampeyan kok karo wong tuamu ora patek cocok, karo mertuamu kok ora patek, pas aja mbok terus-terusake. Apa meneh kok kula sampeyan imbut gaya ana yaene kok cengkak, cengkik. Kancane wis do tekan Mekah Madinah kowe kek jenempak pit bae. Ora usah merdukun teko kono-kono, gragapano dadamu kuwi. Kira-kira kula sampeyan iki lek ngrumati wong tuwa lek takzim karo wong tuwa niki pun pas napa dereng. Merga apa gendenga elek wong tuwa niku dungane paling mandi. Ngandel napa mboten Pak Son? Niki tesih 10 menit kula critakake. Nate kejadian nek mboten 11 tahun nggih, 10 tahun kang kepengger. Wong eling kula anak kula sing nomor 8. Anak kula sedaya 8, Pak. Ora usah lihat kok iki. Anak kula sing nomor 8 niku nembe TK Mbak Asna niku. Lah sakniki sampun meh kelas 3 SMA ora 10 tahun lah ya 11 tahun niku. Wonten tiang estri umure nggih pun 80 tahun. Delala kena penyakit cara wong Jawa lek ngarani lara tuwa. Ora wong sembung, ora wong pulo niku nek wong jenenge lara tuwa niku rak suwi mboten mari-mari to. Ngantek awake karek balung karo kulit. Ngadeg wis ora kuat, mlaku babar isane niku karek ngesot. Ning pikirane nur normal. Melu anake lanang. Delala anake lanang niku ya wong tani kaya kula sampeyan wong umume wong pulo, umume wong sembung. Lah cara ngen kula niku nek tiga ngeten iki do nandur kacang, ning niki mboten nandur kacang mergo kacange kagungan. Mriki nggih mun kagungan gandung napa dereng. Nggih. Nek tiga ngenteni iki nandur kacang nggih kula niku. Mongko nek nandur kacang niku nek nyemprot keyakinane wong mriku niku aja nganti konangan sinar matahari. Mergo nek konangan sinar matahari ulet sing tememplek nang kembange kacang niki pun telesep mboten kenging semprot mboten mati. Lah ndelalah. Anake mbae kare mantune niku bar salat subuh niku mangkat nang sawah nyemprot. Mbae ra yen omah dhewe ten niku. Lah antawise jam 09.00 mbah niku wetenge mrongkol-mrongkol kepengin arep eek. Piye mbae niku ewah arep njaluk tulungi tulung sapa wong anake donong sawah. Piye mbae wong pikirane normal mikir. Aku engko tinimbangi sing nok jero kamar wong anake lanang ki
raketang elek-elek ya wis iso mbangun omah, jerune ana kamar mandine, jero kamar mandi ana wisene. Karepe mbane ku raketang ngesot-ngesoto ya arep nok kamar. Lah ning pripun wong medun kok ambene wis rekoso kok ganjah ape nok kamar dipaksakan. Akhire nyoto saged medun saking amben ngesot metu saka kamar nembe dumugi ruangan tamu ya mbak ini kule arep ngising nu ora iso dimpet. Akhire teng kamar ruangan tamu niki leek niku kaya mentok barang krem. Ngetos mentok barang krem nggih. Mengkrok nak barang krem brot ngono to. Mbak niku ngoten ngantek jarike niku mulai bokong tekan dengkul niku ora rupa-rupa kotoran. Lenger-lenger kula sampean rek ya tau ngalami ngoten niku to, Pak. Lemes mboten niku. Lemes. Bareng leres sedelok mari lemese. Ya mbak Eke mutan lek arep nang kamar mandi. Terus nolek ngisot. Lah wong ngisor ngetombol kaya ngoten kok digawe ngisot. Jugane anake keramik niku ora kaya digaru to. Digaru. Bareng jam 09.00 langkung sekedhik. Larene singking sabin wau wangsul. Mbah lek mlebu omah kowe ora maca bismillah, mbah ora assalamualaikum. Wong mlebu omah kuwi anggar ora maca bismillah, ora maca assalamualaikum, mesti lek mlebu dibarengi setan. Bareng mlebu blong, roh wong tuane tongok-tongok nok njugan gabul kotoran. Juga ini ya rupa-rupa kotoran. Bucah niki wau ati ini jan-jane nek ngerti wong tuane kaya ngerti ini kurang melas gih. Ini wong ati ini wis kasep kecampuran setan. Dadi niku karo wong tuane ini orang dirasa welas babar. Leing gembur bengok-bengok niku pak amit-amit. Maane niku oleh nyentak-nyentak mboten lumrah. Leenge ngunen-ngunene wong tuane niku saanane kayawan sing nok bon bin metu kabeh. Kethek ya ana, celeng ya ana, sing sikile papat juguk ya ana. Aning wong tuane wong tuane kanduk ngrumangsani. Dadi wong tua anake bangun-bangun pasir sak sendok ya ora iso weweh. Semen-semen kok sak sendok ya babar blas. Boto-boto setugil ya ora melu urun. Lu teko-teko kok melu ngenggoni dik. Ngrepoti ngaten iki wong tua rak perasaan ta niku. Ya sak uni-unine ya ben wong anak-anake dhewe. Kendel mawon yang sepe. Lu bocah jaler niki wae kok slot neranyam. Sing tua mendel itu, sing putrane niku saya dadi nyedak imaane, sikile niku dicedake di sepak sepak agen. Orang ngerti yo nek le nyepak nyepak iki diiwangi setan, nang kita le nyepak nyepak gede inde. Orang ngerti nek niki diiwangi, akhirnya mbah ini ku gelidak, gelidak niku mengarep napa mingking, memburi tengi. Lan delalah nasib mbah ini ku gledak sirae niku kok iso nuroni mburine sing digaru niku wae. Tek sirae wong tua, wong wedok rambut ya ana yaene lara ora tau disampo, ora tau dijongkati, lengket mboten. Lah lengket tek gawe nuroni kotoran ning mburi. Akhire ya mbah ini ku sirah ngantek geger pol dengkul niku ora rupa-rupa kotoran. Ngatang-ngatang teng tengah juga. Lah pun rodok dangu niki mbah ya atis ngoten mbah pripun. Tangane niku kok iso klawe-klawe, gragap-gragap kepengin arep napa? Tangi.
bareng nyoto iso tangi niku nolak noleh. Nalika nolak noleh niku pandangan mripate niku kosong. Kaya-kaya ngrumangsani nek wong tuwa ki ra duwe kok melu anak ya jebul ora ana ajine. Nolak noleh. Bareng bakto nolak noleh. Ya mbak ini ku ndangak ngoten pak. Mirsani wajahe anak lanang sing nyepak-nyepak ni. Dipirsani ngoten. Ngantek menteleng ora kedep-kedep. Bareng le'e mirsani pun rodok dangu ki tamat ngendopi. Mbak ini ku iso ndingkluk. Bareng dingklok niku mripat loro niku kok semak brol metu loe. Bareng metu loe ngoten kok terus ki ambek iso omong alon-alon. Nang kok kebangetan temen lek murip nang alam donya ya lek. Aku nek biyen nalika ijen nom rasa awakku lek ku kangelan goleke pangan awakmu karo pakmu drep tekan kono-kono. Tak rewangi mangkat esok mulai sore, mangkat esok mulai sore. Kaya ngono ki mlaku sikil ya nang. Kaya ngono kuwi aku srupiah ya ora tau sangu duit apa-apa babar. Angger semune beduk, pakamu iki kebatan oleh mlayu nok ngisor gedang mengko sak ra kuat panas. Kaya ngono niku tak cedhaki pakmu ora omong-omong babar blas ya mung nglinting mbako kanggo udud. Wis sak kecap e pakmu ora omong. Bareng tak cedhaki tak rungokake wetenge kok gerak geruk gerak geruk. Nek cara mriki wetenge gerak geruk niku napa? Ngeleh nggih. Kaya ngono kuwi aku ya perasaan ya nang. Aku isropiah ora nggawa sangu duit apa-apa. Pikir aku ki ya le, wong aku ki wong ra duwe. Lekku goleke pangan anake aja nganti do mati kaliren. Kaya ngono kuwi tak lakoni bertahun-tahun nanti ku ikhlas ya nak. Kowe iki ndek biyen ngising nggon, nguyok nggon bengi tengah wengi. Gluduk sing jebles udan pirang-pirang sasi. Kaya ngono kuwi aku awakku kesel ngeleki kowe ngeruti kotoramu ngumbahi ompolmu. Tak lakoni bertahun-tahun atiku sidik wera taun duwe rasa serik karo kowe. Tak lakoni kanthi bunga awakku atiku ikhlas yo le. Lungger. Bareng aku saiki dikai ganjaran Gusti Allah umur panjang. Tua-tua aku disandangi loro koyok ngene iki. Sing kudune aku sabar ya nang wong biyen aku nampa nikmat wis tak gunakake nek biyen. Aku ki to le loro ya ono ya ngene gitu nang. Tak eling-eling aku melu manggono omahmu iki durung ana setengah sasi ya le. Koyok ngono kok le mugalak karo aku kok ngungkuli buruhmu. Lek munyo-nyo aku kok ngungkuli larahan. Aku kita nang wong tuwa tuwek gendeng melarat elek goblok kaya ngene iki. Mbok akoni utawa ora ya le. Yo aku iki satu-satunya wong wedok sing nglekahake jabang bayi. Luwih semono kok lekmu tegel karo aku enang. Lekmu nyio-nyio aku kok ngungkuli larahan. Uang itu le. Gua larahan ora kabeh disaponi nganggu sapu ya ora. Ora kok kabeh disepak-sepak nganggu sikil ya ora. Ana wong itu le. Sing ngupeni larahan kanthi ikhlase manah dititili dijumputi nganggu tangan. Lagi di gowo nok gone tempat sampah. Aku iki to nang elek gendeng omlarato aku iki satu-satune wong wedok sing legake jabang bayimu. Kok lek munyio-nyio aku kok kaya ngene ya nang, mbok jopreh. Kowe iki do sugih do dadi mandor omahmu magrong-magrong
sawahmu berhektar-hektar, aku wong tuwa ora iso ndunyani, wong tuwa ora iso mbantu, terus mbok garap sak wiyah-wiyah. Kowe iki to nang tak elekake ya le. Kowe iki to le titenano, besok laramu iki bakale rekasane ngungkuli aku. Ibu, ibu, sampeyan nak wong wedok to? Mula deling-eling nek anake sampeyan niku kok kira-kira lagi ora patek pas. Ibu nek arep ngendikan deling-eling nggih. Direm nggih. Lah mbae niki wau lek ngendikan ngoten niku mbuh saking kebangetene anake ngoten pripun. Lho bocah niki wau karo lek emune makane mboten enten setunggal wulan, Pak. Mlaku teng dalan. Mlaku biasa. Mboten numpak pit nggih, mboten numpak motor nggih, mboten. Lho kesrimpet sandale ki Mbak mergo nganggo sandal japit. Sandal japit niku kadang-kadang ra iso nyrimpet niku. Lho kesrimpet sandale piyambak, nok tengah dalan niku iso tiba blek. Mulawit niku kula rawani nganggo sandal japit, Pak. Giling niku wau. Nalika ki Mbake tiba niku ngatang-ngatang ngoten. Tangi nggih mboten kuat apa meneh kok ngadeg mlaku babar. Wong awake nggo miring ngoten niku mboten kuat. Ngiring nggih ngiringake dadi telek-telek ngoten. Ngantek maane mati. Bocah niki wau ya ora ngerti mergo napa. Larane niku munggah nok nggone utek. Rekoso anake napa rekoso maane? Ngantek maane dislameti terakhir. Muntuk dangu larane niku. Cara nggen kula nyewu, mriki napa? Nggih nyewu. Bocah niki wau sawah pirang-pirang yontek. Mobili pirang-pirang yontek nggih sanguloro. Omahe niku karek cilik ngoten dinggoni. Kuwi wae sertifikate nggih pun di gadekke nok nggone wong. Nalika Ki Mbake mati niku wong lara ngatang-ngatang bertahun-tahun. Awit sirah ngantos pol sikil niku bosok. Ambune niku masyaallah. Nalika Ki Mbake mati niku taine karo uyoe niku kumpul dadi siji. Angger ana dulur takziah nyedhak arep ngrumati mutah. Angger ana dulur nyedhak arep ngrumati mutah. Lho pol-pole niku lek enuceni niku dikeki selang sanyo dikapake niku. Disentor niku lho. Kaya ngoten niku. Lho kaya ngono ku lho nang titenan. Tak kandhani rungokno kuwi lagekno ngalam donya ya le durung no akhirat. Mula tak wekas Karim Abdul Khaliq kowe uripmu nok ndi nggon ya le siji tak wekasi nang kowe aja tegel karo wong tuamu kowe aja tegel karo mara tuamu ki wekasku kuwi tok. Nek kowe kok karo wong tuamu asih, wong tuamu karo wong tuamu gemati, anak-anakmu ya bakal niru kok kanjeng Nabi lek dawuh biru abaakum tabirukum abenaukum. Wong sembung, wong puluh, awet saiki kowe do beci ana wong tuamu. Kowe nek gugu dinomburi anak-anakmu bakal mbales mbeci marang sliramu mergo menungso niku hakikate sing mesti bakal ngundhuh tandurane dewi dewi. Astaghfirullah rabbal baraya. Astaghfirullah من الخطايا ربي علما نافئا ووافقني عملا صالحا
Al-Fatihah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa radiyallahu tabaraka ta'ala ashabi rasulillahi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan dzakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal amdu wa lakal syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultanik. Allahumma anfa'na bima 'allamtana ya Allah, 'allimna ma yanfa'una wa dhakkirna bima nasina, innaka 'ala kulli shay'in qadir. Yassir lana ya Allah kulla 'asr, fa inna at-taysira kulla 'asrin laka sahlun yasir. Allahumma ij'alna wa awladana wa talamidana wa ahla baitina wa ahla jirana jam'iyatana hadhi, khususan keluarga besar Pak Suparman sekalian, keluarga besar Pak Mustaqim sekalian, khususun nak Mas Kanten kali, sedaya jamaah ingkang derek rawuh wonten majelis yang menika ya Allah, min ahlil ilmi wa ahlil khair, wa la taj'alna wa iyyahum min ahli syarri wa dhulmi wa dhair. Allahumma ij'alna wa iyyahum min ibadikal mukhlisin al mukhlasin, wa min ibadikal khalisin, wa min ibadikal alimin al amilin, ar-raki'in as-sajidin, wa min ahlil qur'anil adhim, wa min alladhina an'amta alayhim min al-anbiya'i wal-mursalin, wal-ulama'i wal-awliya'i wal-shuhada'i wal-sani'in, wa asuna ulaika rafiqo. Rabbana ftah bainana wa baina qawmina bil-haqqi wa anta khairul fatihin. اللهم ألف بين هذين الأرشين وهما عبد الخالق وزوجته كريم كما ألفت بين آدم وحواء عليهما الصلاة والسلام، وألف بينهما كما ألفت بين سيدنا إبراهيم وسيدتنا سارة وهاجر عليهما الصلاة والسلام، وألف بينهما كما ألفت بين رسولك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم بسيدتنا خديجة الكبرى رضي الله عنها. اللهم بارك بهما يا الله، بارك لهما، بارك عليهما واجمعهما على خير وعافية كما جمعت بين الدين والماء. اللهم ارزقنا وإياهما أولادا صلحا ومعيشة طيبة، وارزقنا وإياهما مودة ورحمة، واجعل حياتنا وحياتهما حياة سكينة، حياة سعيدة، حياة مرحومة، بأونك ورضائك يا الله، باسمك يا الله، بأسمائك الحسنى، وبأنك آياتك الكرسي التي هي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الأي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من الذي يسمع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم، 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 ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. كريم عبد الخالق كريم، aman, selamat, rukun, tentrem, makmur. Pulau aman, selamat, tentrem, makmur. Sembung Harjo aman, selamat, tentrem, rukun, makmur. Allahumma inna nas'aluka salamatan fi dinina wa afiyatan fi jasadina wa ziyadatan fi ilmina wa barakatan fi rizqina
wa taubatan qabla mautina wa rahmatan inda mautina wa maghfiratan ba'da mautina hawwin alaina ya Allah bi sakarati mautina hawwin alaina ya Allah bi sakarati mautina hawwin alaina ya Allah bi sakarati mautina وَالنَّجَاةَ مِنَ النَّارِ وَالْأَفْوَى عِنْدَ الْإِنْسَابِ رَبَّنَا لَا تُزِغْ قُلُوبَنَا بَعْدَ إِذْ هَدَيْتَنَا وَهَبْ لَنَا مِن لَّدُنكَ رَحْمَةً إِنَّكَ أَنتَ الْوَهَّابُ يَا عَزِيزُ يَا غَفَّارُ يَا رَبَّ الْعَالَمِينَ وصلى الله على محمد خير خلقه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم الحمد لله رب العالمين الفاتحة Ibu bapak login dan sekap semanten Pak Parman kula langsung nyuwun pamit keranten kula make pindah wonten Pemalang senamong anak kula Abdul Khaliq Karim urip sing genah aja paidu-paidunan ya nang Karim diterima apa anane rezeki sing diwehke Mas Abdul Khaliq muga-muga berkah terus ora usah paidu-paidunan kula cekap semanten sepisan malih sederek saking sembung kula nyuwun pamit saking kula wallahu alhadi ila tariqil huda wallahu yahdi ila sawa'is sabil wa akhiran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin makatan kala wau mauidatul hasanah ingkang sampun dipunaturaken panjenenganipun Romo Imah Yan Ahmad. Mugi kita sedaya saged mendhet ilmu hikmah dhateng punapa ingkang sampun dipunaturaken panjenenganipun. Amin Allahumma amin. Tugas pada cara ingkang salajengipun nuwun inggih panutup. Monggo majelis walimatul arus wonten ing siang punika kita tutup kanthi wasan hamdah sasarengan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Saking Allah amin anggandi maqasimul awqan. Kada kahilafanipun, kada kelindang-lindunipun angin kaulah matur, kaulah nyuan agung yang pengampunan sak kadah-kadahipun. Saking kaulah cekap semadan, akhirul kalam wal muwafiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalu ala Nabi Muhammad. Semoga bahagia mempelai berdua menyatukan cinta melakukan sunnahnya semoga barakah diridai Allah hidup indah sakinah mawaddah warahmah semoga bahagia menempuh hidup yang baru. Jodoh dunia akhirat, semoga.
Ya khairal baraya, ya ridhi
tajidiyah.